Duk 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 duk. Halo. Dadah, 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 wih, hei, dadah, tetap, tetap, dadah, tepuk tangan, tepuk tangan, Saiki nek nanjake apa sa? Bandung le mule pengen BAP ning WC reudut ning nggonmu ora oleh rayahmu kok. Mule. Ayo aku wah lah iki jan tersati iki jan diloko iki aku nusis paet paet mule to. Udut terus bali neh wae iki ya ta wis barudut to. Gawe anu wae, gawe WC siji neh ning ngarepan khusus nggo ngising. Oh, lah wingi ora ngomongi, nek ngomongi kan aku iso bergerak lho ana. No. Oh, alah, jan. Piye ikut, ikut, ikut tak yo yo, ayo ayo ayo. Ayo ikut ora. Halo. Ya. Wah. Wah, tapi apa?
Kalau ke Sabah. Oh, lawan yang kono bae, lah aku karo sing nggon aku tak tinggal, mau ngomong ro apa? Ro Dek ne nek kita kurang kok ribu, rewel nangis supaya dikai apa? Pakaian kuwi dicedakke ming ngono. Wih. Iku. Iya, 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 iya. Yo. Ayo. Ayo ta. Yo. Ayo. Ayo dah. Yo. Ayo. Yo. Ayo. Ayo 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 ayo. Yo. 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 Oh. Oh. Oh, dadah, dadah. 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 Irombati, irombati, irombati. Yo yo. Eh, dadah. Loro-loro, ana sisi-sisi, ana sisi-sisi, nenggo koperasi.